Sampai bisa ngeliat ya, nggak kena dikandani sama sekali, nggak manut. Duluan ke, sampai lihat rek, ini malam-malam dulu. Ini sampai lihat ya, ngono kene ngopo ngono kan? Ya Allah, kok malah penekan kaya ngono. Lho rek ya apa, ora gelem adus, nyente-nyente bengok-bengok. Terus pandangannya ki kosong, nggak ngerti apa yang dipikir dia ya. Aku takon nang opo kok ora gelem adus. Nang ketope kowe. Nyapa kok ora gelem adus, rupane sampai kaya ngono lho. Sudah minyak wangi. Lah wis disetel ket mang bolak-balik ya ora gelem adus no. Ngapusi no Nakatek nakal kaya ngono. Nang sacampurnya nih, cul sacampur. Aku tekon apa kok nakal kaya ngono. Sacampurnya nih, cul sacampur. Nek domongi kok angel nyapa. Ora gelem adus. Nama sacampur menana sacampur. Adus ndang mumpung urung kebengen. Ma, sacampur menane. Ndang adus ya. Ma, Oh, pengen digerujuki to. ma sacampur menane ya. Lek penekan kono berarti turu wet ta ya. Ma, sacampur menane. Berarti engko enggak turu rumahku engko ya. Ma, Enggak usah turu kursi ya. ma. Berarti kursi ini tak gua arepe. Lek ora kena tak omongi kursine apa tak gua iki. Ma sacampur menane, cul sacampur ya. Menane. Ya lek ora kena diomongi, lek turut penekan turut wet kono. Tenan. Lek panggah turut wet kono, lek penekan turut jambu kaya ngono. Tak jarne, aku moh aku. Ngoe mangan barang. Ngene iki apa ora luwe? Oh, nang ketope kowe, ketope. Luwe apa ora? Wes, waler aku. Lah kon jiko awan mang banyak rek. Dadi sik warak lah insyaallah. Tapi ya memang angel dikandani iki mode apa enggak ngerti. Piye iki sidane adus kono ndang gak jikone sampo. Ma, sisa mana sacampurnya? Sampai bisa ngeliat ya, nggak kena dikandani sama sekali, nggak manut. Duluan ke, sampai lihat rek, ini malam-malam dulu. Ini sampai lihat ya, ngono kene ngopo ngono kan? Ya Allah, kok malah penekan kaya ngono. Tak bong ya. Astagfirullahaladzim. Lihat rek, kaya ngono lho rek. Iki enggak ngerti sing ngembani opo kaya ngono iki. Kaya ngono kalau nang opo. Sampeyan bisa ngeliat rek. Dia terus kaya ngono kerek nganu piye. Yakin nek kalian enggak sabar tenan gregetan tenan. Enggak gelem adus kayak terus kaya ngono wae. Terus lek ngono kae wajahe beda pisan. Modenya ini wajahnya beda. Enggak ngerti kudu piye maneh. Sampai menek-menek wet ngono kae. Lah rek jarne dhisik ae. Ora rodok bengi tawani mangan. Soalnya aku sibuk banget hari ini loh. Aku harus packing hari ini tuh packing paket. Lembur packing paket. Sambil ngurus ini kaya ngene terus kacau udah dikandani ra kena.